Salim sinten? Oh. Bu cium ae ya. Ora sak. Sik Mas yo. Aku Amit. malah sama nih, bariki lagu wis to. Satu- Gak sama nutucil, satu gak sama neko. nutucil. Gak usah. Kusik. Wis to. Lah oke siap, meneng kowe, meneng. Sampe malu. Meneng kok. Sing bayari lho. Nyapo? Lu bukan arek jaksel. Kowe enak. Makasih ya. Ya Allah Mas orang enggak Gak apa-apa. enek aku neh. Aku. Lah iki Wes to, ora payu saiki lho ngene. Nah, kowe apa Nah. duwe? Ora. Nah, ngono lho penak. Sampun. Nah, masih 2000 tapi ya doh ya ora apa-apa. Pundi? Jan. Telaten yo. Wis rasa dungo-dungonan wis to. Makasih ya. Wis. Tin. Wes, saiki ini Tin, tak ora. tak dongakne. Kowe kan wis dibayari. Nah, ngono Aku lho. wis disawer ngene iki. Yo. Kowe iki asu Wis bayar bene wis. 5.000 lho. Mugi-mugi Ah, oh. Mas Budi niku. Beci. Mugi-mugi warga Beci Tamahan sehat walafiat. Amin. Mugi-mugi rezekine lancar. Mugi-mugi sing diutang utange lunas. Nah, sing bater utangnya akeh. Ganen aku sing dungane. Oh, wis sembarang. Muga-muga warga Tamanan sing perawan ndang rabi. Nah, amin. Soalnya apa? Hawane udan, Mbak. Sing perawan sapa? Hah? Sing perawan. Ya apa enek to? Ya wis. Iki, Ya. iki perawan. Nah, iki perawan. Ayo. Nah, iya toh. Oh, perawan. Wis awe perawan. Ya pokoke sik 18 Semoga mugi-mugi sehat kabeh warga Tamanan. Amin. Kan yo, ngene ten yo. Piye? Sing nak iki lho, Mas ini iki bose. Pundi? Duh, sing nyawer iki mau. Mbah, Pencak nyanyi, Din. ngejak nyanyi. Cak nyanyi sepelan. Yo, lagunya Sepelan. apa? Ku karo yo masih kayak nono. Menengo we yo Oh. menengo. Sebayari lo kono. Ngomong ae. Saiki. Berjagon. Cangkemmu elek. Kekno masih. Sing njaluk wonge request. Request ki mau. Ciblek. Halo Mas. Suwi Iki ra kok lek betah. awakmu iso nyauri ya toh. Ya. Sawerane tambah. Sama ning arep lho ben ketok. Ojo Loh, kene ae. Sik. Yo, Hop. Cil. Sik Mas yo. Piye? Request. Piye? Sing ngomong ning mburi digawan ngarep apa ning mburi? Nah, Arep. udah aku ya sing ngomong. Kowe ra iso jawab tak tutuk karo sandal lho ya. Ya. Nek teremane. Yo, Eleh. oke. Ngono lho iso aku. Cil. Pukul cing iki. Ya. Yo. Teremane apa to? Sik hubung Yo. sik yo. Yo. Iki sampean request apa? Request yo. No, dudone sik no. Kae lho. Dudone dhisik. Sak kiwa. Yo. Ben ro. Yo yo. Cek disiapne tutuke ndi iki. Ora iso tutuk, ora iso tutuk. Lah kalah, lah salah tutuk. Tutuk. Mene ojo sampean. Mene iki sing tutuk. Ora Pak sing tutuk. Yo. Batino malah. Cil, pukul Cil ya. Nah. Kowe pancen ayu. Kaya ratu kencana wungu. Eman tenan Dik. Yen ayu mung kanggo obralan. Obral janji. Gusti ora bakal ngampuni. Mulya ana desa njaluk sungkem marang tuwa ling joli eling aja lali Iki ade ra briefing. Ojo. Susu ndadai kok. yo balanine ya Muni langsung ngomong. langsung saweran ditambahi kae lho Dudone sik no. yo ling joli Eling aja lali. nanen yoyu Eling aja lali. lho tenan yo cah ayu ngono lho Jarene ngono. Jarene aja eling aja lali terus. Iki to. disesuaikan karo saire ngono lho Eling. tol ling joli Eling aja lali. nana yoyu Eling aja lali. tenan yo cah ayu bah iya
to iki padedel ya Banggan. Yo iki lagi pisan. Balik neh, Mas. Tenan lo ya ayu wis Yo. ngono ya. Kowe pancen Asu. kaya ratu kencana wungu. Nah, nah. Ya lagi iki lah. Emana tenan ning ayumu mung kanggo obralan. Obral janji Gusti ora bakal ngampuni mulya ana desa njaluk sugem karo wong tuwa eling joli Eling aja lali. nana yoyu tenan yo cah ayu Ngerti mesti. mbok temuwa rambutmu sing dawa. Beh, bangga kok malah jembutmu sing dawa iki piye to bocah iki? Anu, Mas iki. Rambutmu sing dawa. Lah kan yo rambut ono mek kita lho, Bos. Ya ngisor yo rambut. Saono neh ora bener bangga iki. Saine. Jaling Joli. eling aja lali. Nana yoyu. Kan yo cahayu. Le temureng. Rambutmu sing ireng. Mang koyok silitmu sing ireng. Nyapa ora silitmu sing ireng? Sing bener silitmu sing ireng ora rambutmu. Le temureng. Silitku putih. Jawab. Sampe gak percaya to? Ora. Silitku putih lho. Suwilitmu putih koyok kaca riben kok Maksudnya putih silitku apa? putih uga ora kulit. Piye? Udun. Kabeh. Iki kok lek ndak bener pisan kas, ndak sido sawer. Ya, sampai ndak bener ndak sido. Kowe pancen asu, kaya ratu kencana wungu. Emana tenan cah ganteng yen ngadepmu kanggo obralan. Obral janji Gusti ora bakal ngampuni mulya ana desa njaluk sugem karo wong tuwa eling joli Eling aja lali. nan yoyu tenan yo cah ayu le temureng Silitmu sing ireng. hey rambutmu sing ireng. Jarine silit. Wis ndang kek ono iki. Iki angel dedel iki. Akibat arak-arak ciu-ciu ya. Ya, iki Es. iki mau Dan. iki ora SKB iki Piye? Islamix. SKB piye? Islamix. SKB iki apa Bocah? SKB. Apa? S. Suka. Oh, salah. Apa? Sekali main tok. Setahun pisan. Setahun pisan. Eh. Sekali main tok. Nanti Mas Roni iki, Mang. Iki ojo kojak masuk tahun ngarep iki. Loh. Melecehkan SKB iki. K. SKB maine setahun ping siji. Jarine story ucil setahun pisan. Iya, mana story ucil lho aku. Dek, saweran iki cah iki. Sawer. Sitok emang di Gue lho dari ngono lho. plat L di plat L. Oh, plat P. Amplop. Yo. Amplop. Ojo oke ora patek bener iki, Mang. Amplop. Ora patek bener. Moro no. Piye ora moro iki? Nah, Congesane kaya pantomi. Jawab ora tau bener. Njaluk bayaran tambah. Berarti Bon. Kayak. Jua musikan njaluk sampai nyanyi. Oh, lagune apa? Sapa? Ora iso tutuk iki lho, ora iso. Iki lho. Lagune. Heeh. Njaluk kae nyanyi kae. Apa ya? Wis sak isomu apa ngono lho. Sapa, Bos? Sinjale sapa? Njaluk kae kru Jua musika kae. Iki iya iki. Sampe tambahi 50.000 gelem apa? Iya 75 oke kok 50.000. Lho, Cil. Lho, 75 lho oke. Iya oke. Ngono to? Pokok bener lho nyanyi. Bener. Ora bener musuhe iki lho iki. Jajah, zaman nyaut. Ojo lagu sing mau to, aku yo lali to. Lah dhewe ora briefing ning mburi yo mau. Ora usah briefing-briefingan wong awake dhewe iki spontan kok briefing-briefingan. Ya, lagune apa? Lho, manut sampean to? Loh, sing kon nyanyi awakmu lho duduk aku. Aku to.
Oh, Kusumane Ati. Lha mbok kita aku LC ya sik. Ora iso nyanyi iki lho musuhe. Sandal karpil iki lho, karet pilihan iki lho. Ora, jajal anu Piye? Lawaran sik. Apa lagune? Ya Kusumane Ati to. Yo, lawaran sik. Yo. Kusumane Ati. Kusumane Ati. Ini perlu dipelajari gitu. Anjay. Belajar karo iki. Sama Ipal. Ipal iki lho, iki setengah wedok to. Sing belajar aku. Ya saiki setengah lanang, setengah lanang kan. Isih setengah wedok. Bos. Bos. Lah iki request tapi ndak Gak sing iso lah nyanyi aku. Pisane lho. Atraksi. Lho ganongane atraksi lho pangandake lho nyocot ae merancak kesel. Nah, Pra kesel dah aku. Para pamirsa, ciblek badhe atraksi ke Pendes Sepur ya. Maksud iki atraksi salto. Salto. Pringlonjoran. Nggih, ngepokne ciblek kuwi. Heeh. Isomu apa? Atraksi wong loro. Atraksi wong loro. Wong loro, makan Oke. dhewe-dhewe. Ya. Dhewe-dhewe, saiki wong loro. Saiki wong Oke. loro. udah kecil deh. Masih bersama Suryo Krido Budoyo. Bersama Ganongan Kondangnya Tulungagung Jawa Timur Indonesia. Sauto Sak Semapute. Ya, Cek, Mas, sama lan nyaro aja ngono. Ganongan bangowan yang ini iki lho. Ki ganoan ra payu. Setahun pisan dijak ning kene. Saiki kan payu. Lah payu. Iki mangan payu. Iki to. Sawirane akeh ketoke kancamu ki. 100.000. Bro, didum mo ya. Mbak, Didum sing padha. Ya, ditanjakke Mas. Atraksi duet Ganongan Tulungagung Jawa Timur Indonesia. ayo blek ndase Tosi. Hai. Yo ben gas tahun pisan lho nek pisan disewakan.
Ayo dikasih tepuk tangannya teman-teman boy. Suryo Krito Budoyo. Keteng Pro Audio. Wis pas rai. Tin, kowe mau salin teletong lho, Tin. Ambune lho. Gila nih iki. Kowe ngisi-ngisini aku tok. Tenan lho. Ora ambune kok maca. Kan ijo. Maca ori. Malah ijo. Salah produk yo. Salah. Gini nih, ada yang matur suwun karo warga Tamanan. Ya muga-muga warga Tamanan iki disawerne aku. Matur suwun. Jan, cek neh. Tin, Tin. Ngone. Tin. Ade matur suwun karo warga Tamanan. Ya muga-muga warga Tamanan ini sehat walafiat. Rezekine kathah. Ade ya matur suwun karo bos SKB. Beji Tamanan, Mas. Bukan Tamanan toh, Mas. Beji Tamanan kaca. Beji Tamanan wis Ya. kene. Wong beji Tamanan muga-muga rezekine kathah. Suaraku entek. Sehat walafiat. Ade ya matur suwun karo bos SKB. Namine sinten bos SKB? Ora sik tenanan iki, aku takon tenanan iki. Coba ngono ne. Bos sapa? Berapa siji? Gandeng. Gak iki tahun dekan aku wis ndungone Mas Roni, saiki Mbak Emma, gantian. Ben ora pilih kasih Cil. Ya muga-muga sehat. Sing duwe bos SKB muga-muga sehat. Tahun ngarep acara kubatan nanggap dhewe neh. Amin. Tahun iki SKB main neh. Tapi ade gak dijak. Mergo biasane kucingan langsung ganawane gak dikei. Larang kok jeneng kucing. Murah. Lah iki mau karo buri kae sing sawer kowe kok. Boh, selawe mulai entek. Oh. Boh. Simbol ade iki lho. Hah? Mas Ciblek. Paesane ade iki bokap. Mas Ciblek. Halo Mas. Durasi, Mas. Nggih, pisan. Ngapunten dong nggih. Siap. Sesuk tanggapnya sesuk. Alah sesuk. Tanggal 32. Alah renek. Oh, ora enek toh 32. Ra sida lek ngono. Ra sida. Penutupan. Oke. Piye? Penutupan bisa nih. Ayo Cil.